Nduk daerah kene awoh wayang tenan. Ngono ya ya. Wah, informasi kadang-kadang dalang ingkang wonten Boyolali. Heeh. Niki Boyolali wayang kulit saya ngrembaka. Ya, betul. Ngantos satu desa niku wayangan telunggon. Wah, kandhane. Dados kanca-kanca para kadang-kadang dalang Boyolali dina niki laris. Ya, sesuk bengi genti adikku Suryanto. Mas Suryanto. Ya. Mediun nggih ngaten, dados nuwun sewu nek ana suara sumbang ciri wayang kulit saya terkikis zaman bisa dibantah dengan kiprahnya para kadang dalang warga masyarakat kembali ke jati diri wayang kulit saya ngrembaka saya laris dalang kabeh. Amin. Ya. Amin. Bah, ya. Ngene, Cak Kirun, mumpung iki ana jroning swasana halal bihalal. Saiki tembangno, aku njaluk sampeyan sing nembang ning nuansane nuansa Islami. Nah, apa? Mangga. Ayo. Pepeling. Boleh. Pepeling. Bawane kagungan panjenengan mawon. Allahu Akbar napa nggih? Nggih. Atur nuwun. Pengumuman? Nggih. Benan to? Apa? Pengumuman? Mobil dengan plat nomor B8969MY mohon digeser, mobil yang di belakang mau keluar. Yang merasa jadi mobil diharap memperhatikan. Monggo diatur 8969 BMY Jakarta. Ya. Pak Haji Ari kulaturi Pak Haji Ari Yusman taklim kula marai nanggape arang-arang gitu. Bar Bekasi ke sakyaine lagi iki. Iya, petang tahun lagi kudune ben tahun. Iya. Alah rasa cerewet iki anggere wis to. Anggere kowe engko temu nyambut gawe iki becik. Terus Mas Hari saya nderbala usahane saya berkembang alah wayangan ki apa to kecil kandhane kok. Niki mboten sah ngurusi usahane nderbala nek niku jelas. Dengan profesionalisme Pak Ari saya ngrembaka usahane. Wong serasah perkara usaha njupuk deposite nggo nanggap dalang dagelan cukup. Ora usah ngenteni badan. Triwulanan niku mawon teleke bang niku pluk ngoten mawon. Allahu Akbar mongko pepeling. Nah, iki bawane sing gawe aku, pepelinge sing gawe Mas Haji Anom Surata. Dadekke siji. Ya. Ataning masjid swara ngumandang. Adan ing masjid swara ngumandang. Iku minangka bukane. Iku minangka bukane. Ngibadah kang satuhu. Ibadah sing kusuk.
umat Islam salate wajib umat Islam salate wajib luwih becik jamaah luwih apik jamaah nduk iya yo sunat tejo kantun sunae jo kantun kok iso urek-urekan ngene iki lho. Jane kowe matamu jero apa ora ngono lho. Nek karo duit awase ra elok-elok karo tulisan kok. Lah iki lho sumpah urek-urekan. Kuwi lho sing arep sing genah kuwi lho. Ramadan nindakno poso. Ramadan nindakno poso. Kinantenan sabar sareh sarta eling Allah paring hidayah ya nuju hari raya Idul Fitri umat Islam rampung angibadah poso sesasi lawase hameper hawa nafsu mung anggayo sucining diri aran hablum minallah caket mringyang agung terus ana halal bihalal ngapura marang luputing sesami aran hablumi nanas pepeling dados monggo ora ketang sak kemrangan iki mau wis ngaturake lelagon sing nuansa Islami nduk ngono ya ya iya pancen nduk iki wis paripurna umat Islam nindakake ngibadah ya kuwi Ramadan
nek wong Jawa ngarani poso, ya ta? Heeh. Napa niku poso? Poso ya, Nggih. iki wong Jawa lho iki. Nggih. Poso pos ki mandeg, so kuwi rasa. Dadi nek wulan Ramadan kuwi rasane wong muslim dindek. Rasa kuwi eneng loro, rasa njaba karo rasa njero. Sing rasa njaba, Rasane ilat, gula ki legi uyah asin lombok pedes. rasane jero. Rasane njero rasane ati. Eh. Nek wis kuat ngampet luwe, aja ngrasani tangga, aja ngoprak-oprak wong bakul wanci awan. Nek nesu ngoten niku barang entuk ngoten. Batal. Nek pancen kowe iki isih nesu, jenenge kowe iki urung iso ngendhek ya kuwi marang kanepson. Lire ana to petugas sing uyak-uyak wong dodol. Nggih. Nah, warung sing buka wancinawan ora entuk. Njur dirusak. Hah? Njur dirusak. Ayo sok-sok dirusak. Carane ngendikane omonge tidak menghargai orang yang berpuasa. Rak ngono to? Nggih. Kuwi malah ora mendidik. Sebab wong poso kuwi ora golek penghargaan, ora golek kehormatan. Poso Urusane kuwi pribadi wajib Iya. muslim. Nah, wajib. Urusane karo pangeran. Lah iya lillahi taala. Eneng wong dodol ya karepmu, karep main ya maino, karep mudar ya mudara. Ya ta? Ning kene nglakoni poso. Nek weruh bangsa ngono kuwi ora susah dilokke nganggo swara sing elek. Kowe istighfar wae sing apik, sing tulus. Astagfirullahaladzim. Iki bulan suci kaya isih ana sing maksiat. Muga-muga sing lali kuwi diparing ana eling karo Gusti sepurbing dumadi. Anggere omong ki tenan tandes ngati kono ku mesti leret. Amin. Ah, ning mbok elek ki nganggo gebuk. Kok urusane kok dadi urusan polisi. Apa wangun, poso-poso kok nyang polisen, ya ta? Ora wangun. Nah, kuwi. Lah ketoke poso wedi karo bakul es. Nang desa ra enek wong bakul es dolelut, dolelut. Weh, aja dodole kene. Kene kan wong poso. Lah wong poso kok wedi karo bakul es. Ya ta? Perkara poso Bakul es apa kuwi arep buka gendring lho. enak saiki sing Neko-neko. kuwi rungokno kuwi percil iki canom ya poso. Oh, Iki poso nek kuru ngono lho kowe iki. Mesake. Lah kuwi urung posoe pancen gering kok. mboten mokel blas kula niku utuh. Poso iki ora mokel. Ora bolong. Ora model, ora bolong. Enggak. Nutup posomu. Ora. Lah kok ora? Ora poso, kowe bolong piye wong poso ora nate kok. Oh, Niki alah, posone ditutup kalih B 1846. Tolong digeser. Alah. Jadi Sing cedhak to? B 1846 VFA. Tolong digeser ke belakang. Aku Lah. kelingan Pak Mantep ngene iki ndalang nang Klenteng Tuban. Napa? Kene wayangan pengerase kok kono kae. Cik Wah ditunggu kafung jalan pulang. Bolak-balik pengumuman kok Cik. Lah teng Ngawi Apa? wayangan kok kono to ngedan. Toet. yo aku to Dek Ben. Lah nggih. Jan. Ya ora apa-apa. Lah kuwi jek apik tau aku mayang ning lapangan mungso karo film. Film iki apa? Kae lho anu film bangsa tembak-tembakan kae. Aku agek suwuh Rebdata Pitana. Toprak-toprak. Puar. Lah mudaro aku. Kuwi ora umum padha tontonane. Nggih. Aku seksine tahun 82, 81. Pak Mantep kuwi mayang ora dibarengi tong setan, ora dibarengi film. Oh, sepi ya. Wong ngendat. Apa? Wong gantung diri. Sing wayangan kene jam 5 kae sing ngendat ngarep omah ngono. Sewengi iki nglangut. Ning sekar. Cek wayang ning tengah ngalas. Yo ngalah aku ngono. Ngarepe sing wayangan mati gantung alah apa aku dalang mati sisan to piye aku. Ya karena pernah Saiki kari kepenake. Oh. Wah, jan alhamdulillah. Matur nuwun Bu Ajah. Ibu Ari Yusman, matur nuwun kanca-kanca dikirimi sakmene kae. Walah jan. Anggere sak tembang metu wis. Sak tembang metu. metu kerdus meneh. Yo. Iki Dan ora nyambut gawe wis. Apa? Sesuk bakul panganan kok mulih. Ya cengek. apa? Gumunku ditoni sepirang-pirang kaya entek wae.
Rantek piye wong bar? Lah rantek piye kok sindan semono nyamuk-nyamuk kabeh. Bar poso Wah tenan. iki bar poso mbruah-mbruah. Wah bungai. Biasane ning ndi iki disuguhi jeruke cilingke kecut. Lah iki anggur kok trek-trekan ning kene karo klengkeng. Ha iya. Matur nuwun lho, Pak Ari, matur nuwun. Nek tasik nggih dibuntelke, Pak. Nggih. Oh alah. Wah, akeh lah ngaturi wajan. Ya, saiki ayo manfaati. Ayo, sapa neh? Monggo, Kae ayo. apik kabeh. Wis, pokoke bengi iki tenan arep ndeplok sinten kelakon. Seragen. Ya, gede. Pujiatun. Ya, Monggo, Tun. tarik Tun. Niki sinden saking Seragen, kasetipun sampun beredar. Piantun Boyolali sing wonten badhe mundhut. Album perdana saking Mbak Pujiatun judulipun Ngupaya Duit. Wonten bengkel 1003. Ora kuwi kaset apa kuwi? Kasete. Cedhake bengkel kerak tuku kaset. Oh. Duit iki lagune apa pancen? Lagune judule Ngupaya Duit. Ora yo. Ning ngene tak kira aku serius. Nggih. Nek kersa ya. Iki Mas Haji Ari nek kersa mbok saiki ngrekam wayangan 2 jam dadekke VCD ya ta. Seri Bratayuda wit Kresna Duta ngantek Duryudana gugur. Wah, Upama ora diperjualbelikan kanggo dokumen tinggalan anak putu. betul. Besok Pak Ari Yusman jadi tulisan tinta emas. Kalau nyari dokumen lakon Kresna Guga Bratayuda komplit ada di Pak Ari Yusman. Wah ya. Jadi ora produksi kaset modern namun kaset tradisional dinggo bodekan. Mergane napa? Karya Kinarto Sabdo mawon sing ngoleksi ya ting blesat urung karuan ana. Betul. Sekarang harus ada dokumentasi wayang Bratayuda seri Ramayana komplit. Pak Ari, Perlu kula takoke, Pak. apa? Piye? Niku napa 2 jam niku sak jam 2 jam sak lakon. Sak lakon bentuke pakeliran padat. Kuwi ora nganggo dagelan. Aja yik kowe. Ora apa-apa aku dodol kaset kena. Mergo kuwi serius kuwi engko dagelan gak diparengke melu dagel, cukup nampa bayaran lungguh. Tengok. Kuwi wis sing instruksikan aku. Ning aku. Tenamen. Aku mah kuwi aku. Nek mengkon lungguh nampa dhuwit yo padake wong stroke kok kowe iki. Stroke beri kok. Monggo. Ya, sae nika Mas Pantes. Ya muga-muga wae. Insyaallah. Pujiatun. Ayo nduk, nembangan nduk. Ayo, apa jangan mbok aturke? Apa genti anu? Kae sing model seragenan anu weh. Seragenan sing Ya. sing beksa percil. Ya betul. Saiki sinden ki wis sinden saiki maju-maju. Macam-macam piye? Dodone diweni piring seng. Mebiar nggon kono Iki aksesoris ya. Aksesoris kok mblebek kaya cetok. Lah ya ben ketok indah kok ya. Enggak apa balapan karo sing ning jero. Sisiane metu. Sarung jagung weh. Sarung jagung slendro songo. Lah kae lho ngono kae. Kok lah Kae sarunge jagung ngono kae. Iya. Nanenane Nino nanenane nanenane kae lho ngono kae jeng. Ayo Jalali lho. Nah, sing bawa Mas Budi. Sing bawani Mas Budi. Sing nyuwara Mbak Pujiatun. wingi ndalang ten Jakarta Mas Budi. Wah, jan suluke genggeng. Sing ndalang kae nang gone PLN ya. Oh. Wah, sing mayang deledek suluke apik men kok sing mayang deledek. Ya sing suluk Mas Budi. Mangga Mas Budi. Ya. Iki anu nduk genti diaturake para kadang-kadang Karang Taruna. Oh, para kadang-kadang kanu Mas. Salam hormat, salam persahabatan, salam silaturahmi buat generasi muda Ngrogolan. Ya, Tawang Sari, hebat tenan. Sing parkir kok kene jarake 3 kilo. ya. Wah, jan tanggap tenan goleke jalan cok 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 cok. Aku bolak-balik keblasuk kuburan. Iki lho dalane jan obat nyamuk tenan. Kuwi mau sing macet ora mung kono tok tekan salam gumolong kono ya macet lho. Tapi desane ayem makmur omahe apik-apik. Dadi Ya. wong gunung ngene iki ayem lho tenan. Wong kutha arep mangan arep ngulup dong katese tuku. Arep ngulum dong telo tuku. Ha nek wong ngene iki
Kelan kates-katese dhewe. Heeh. Nyayur tewel-tewele dhewe. Nguluh kangkunge dhewe. Makan ndok? Ndoke dhewe. Ndoke pitike dhewe. Ya. Apa ndak pitike ngurusi ndoke. Ya, Mas Budi. Sarung jagung apa tresna mami mung sira kang katon. Yo Cakirun iki tembang apa bapakne iki? Ijil ta ki? Ya betul. Upameno. Ora nganggo upama. Ora nganggo ki. Gandas luas sak solah bawane Sing jogeti percil, sing ngendangi Kamto. Yo, Sing ngendangi Kamto. Arif enek ya, Arif. Hah? Sepelane enek. Eneng. Arife Mbak Ya wis mulih ta? Oh, ngoten. Oh, ngeterke sing wedok. Nggih, sing wedok ngantuk. Ya. Sing ngendangi Kamto. Ya, gede Kamto, Mas ayo. Kamto enek lah kek, sapa kek? Bromantio ya enek ngono kok. Ya. Hamanto nika Ya Hatmanto kok gol kepruk. penyanyi keroncongnya. Hamanto. nguji wate Lunggahke Mas. Nano nane. hangrarujit ati Nane no. aja tansah lewa Ya kene iki deboki jane. Dah senenge melu bucangik ning kene. Pokoke melu bucangik iki padha karo sekolah cengkok. Lambe duratare teko ndi-ndi. Kak sing gendar ki yo gregetne lho bisa-bisa. Kece piye? Ha? Gregete piye? Aku dikon rono rene. Manut ae aku karo Budhe. Ya. mereh condonging kalbu Percil sing jogeti Gonggo Mina. Gonggo Mina Tulungagungan. Ya Yo. ngarep kene lho. Kana. Mbak Tun, yo. Aja kita tak snack lho. Ojo-ojo tak kerdus, patak cempolo ndak suwi kok. Kuwi nak dipangan ngono. Iki ya Ayaan. Ha. pengerti poso bangun teras bosok kowe. Yo. Niki Budayati mboten jumeneng. Rasah. Yo. Iki engko pas goro-goro arep jungkir walik ning kene. Oh. Iki gayane sesuk jek akeh lho, Nduk. Lah Natali terop iki kan. Bangane Natali. Yo. Iki sarungi jagung pancen nyata pete tresno
Ngene, Nduk. Iya, yuk. Ya kripik gedang, kripik telo, sithike dang watone rata. Heeh. Mengko iso disambung meneh guyon maton ning patet 9. Ayo. Sebab apa? Lakone iki dawa lakon loro dadekke siji. Wah, ngono. Lakon Bima Suci dirangkep kawut karo Dewa Ruci. Wah. Ngono yang iya. Ya. Tak derekake ya, Nduk. Ki nyawisake upur ngganing sesaji sangat dipenembahan nggone bakal mangsa semedi. Ya, ayo yuk. Kandhane kang sekar gadung. Kaworan kembang menol kongat esmu harum miwah oyotan kadi kusuma mangambar-ambar waraku kusing tupaku maun kalun kadimega kang mimba Bathara tan samar pamoring suksma sinuk semaya winaya ing sepi sumimpen telenging kabu pambukaning warana taren saking liyep-ayaping luyup pindha petating supena sumusuping rasa jati marare mangos momyong ambrengan Rikatot Yan Bratasena kampopo engtang pintulu ati sarirang mula tumong godhek wok simbar dodo yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen jegrek yayah Tugu Sinokarta Raden Bratasena dupi prapta tepining wana Tik Brasara
apanyata Agung liwang liwung wreksa gurdom yang mandira tepung maru gunung pepuletaning pangsambung sumambung katempu ing angin pating grot pating jretot suarane anggegirisi madyaning wana sinela rawa-rawa jero papane lintah pacet kula diwelemut gangga laler wilis pinggire katukulan kembang rawe kang rompyoh rarawat dan kayu wingas ingkang pranyata sugih glugut wisa kang tuhuang gateli nadyan makatena datan ngendhoni tiyase Sang Bratasena dene Ramestuti dawing kang maha guru nggih Sang Begawan Durna kinen ngupaya kayugung susuing angin eling-eling Sang Bratasena dereng minta udane tekse durung nyuwun dawuh wujute kayugung susuing angin pramila endi kang dianggep elok lan mokal apa baya iku ingkang den upati bebasan nginjeng tanpa satya Sang Bratasena si grandung kari sewa-sewa ngerbaken kekayon ingkang ngagem rebah kabar ubuh bubrah langkrah candrane
Wah! Hei! Ah! Yeay! Oh, ah! Ah! Hei! Woi! Ah! Hei! Ah! Woi! Ah! Woi! Oh, ah! Hei! Ah! Hei! Pandho tata gati saya Indriyaksa cara maruta Pawana bana margana Bujleng boleh selanat Setan padha gegojegan Wah Yayi Rukmakala apa Kakang Rukmuka wangune ya iki sing nuwuhake gara-gara nganti alas diobrak-abrik takone dhisik Kakang aja mati go waran ya sabar di mara gage ngaku Gus sapa kang dadi jenengmu saka ngendi pinanggamu wah iki bangsane opo aku buta Gandharwa sing ngreksa jroning alas Tik Brasara takon jenengku aku Dityakala Rukmuka iki adikku aku Rukmakala kowe sapa Gus Kadang Panenggak Pandhawa Bratasena kasihku Bratasena ya sabab apa kowe wani ngrusak wewangunan watu-watu mbok dungkari mbok glundungake kekayon-kekayon kabeh mbok rubuhke Diwas kebeneran jen pancen kowe sing ngreksa alas Tik Brasara iki para gage aku tuduhno ngendi papan panggonane kayu gung susuhe angin endi papan panggonane tuduhno arep mbok apa pitukon nggonku bakal golek ngelmu sangkan paraning dumadi aku kudu ngupaya kayu gung susuhe angin wah wong ki mendem ngelmu iki weh ing atase aku karo kowe iki rak urip ana jroning alas ya pancen bener aja meneh kok wujute jenenge krungu lagi dina iki Gus, kowe bali kowe dilaropake karo gurumu. Kene ora eneng. Kayu gung susuhe angin kuwi ora eneng. Enenge buta loro iki. Bali yen kowe kena tak eman. Yen pancen kowe ora gelem nuduhake aja takon dosa. Tak pateni. Lho. Ki dayah kok nantang sing di omah. Weh ladalah bosen urip legan golek momongan. Wes, ora kena digawe becik. Wis Kakang, semeneo tak rangkete satriya sing bergudul iki ya, ngati-ati di. Mundur kan? Ya, hati-hati.
Oh. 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 Edian. Oh. Ah. Aduh, yo. Aduh. Hai. Yo. Ah. Hai. Un. Pa. Yo. Wait. Oh. Ah. Wait. Ya. Ya. Trời ơi. Hai. Yo. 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 Ayo. Aduh. Os. Os. Wah. Oh. Right. Whoa. Wah. Aduh. Wah. Yo. Wah. Yo. Hai. Wah. Hai. Wih. Wah. Hai. Ya. Wah. Wah. Hai. Hai. Wah. Wow! Ah! Aduh! Aduh, mati aku kakang. Aduh, piye Dik? Wah, Bratasena pancen dudu menungsa tenan. Rosa-rosane jroning alas iki mung aku karo kowe. Jebul kalah rasa karo Bratasena. Kowe menang apa kalah? Pengestumu kalah aku. Oh, wong Edian. Kalah kakang aku. Genti kowe maju ya. Dongak-dongakno ya. Adongake muga-muga lepaso paramu jembara kubur malah cangkeme iki. Wong wis kalah kok cerewet. Guys. Bratasena tanding ana Ditya Rukmuka. Serampat ilang nyawamu, ha?
Tuh. Ya. Hei. Iya. Tuh. Hai. Ayo. Ayo ya. Ai. Tuh. Hei. Wait. Ah. Tuh. Wait! Ai ai! Oi! Ai! Ah! Ei! Wait! Ah! Go! Ah! Ayo! Astungkara sidham sekaring dawana langgeng titah ulun nggih Bratasena aja kaget ulun Sanjang Bathara Bayu ingkang jawantah merpeki kelawan jeneng kita nggih Bratasena ulun Sanjang Bathara Indra ingkang jawantah mimba kelawan wujuding araseksa saklara niki mau. Wah, tawas padake kaya iki Bayu bapakku. Kelawan Indra kakekku.
Iya. Bratasena andadekna kawruhanira marmane jeneng Ulun ngejawantah memba wujuding buta iki mau ora jeneng Ulun bakal mambengi kang dadi sedyanira. Sejatine Ulun sakloro niki mau mung kepingin bakal nodi sepira bobot antep prastyaning atimu nggono mestuti dawing gurumu Begawan Durna. Bapa Bayu iya. Lan manehi Bratasena andadekna sumurupmu. Sejatine kabeh kang didhawuhake gurumu Begawan Durna iku bener. Iku mujudake cangkriman Bratasena sing kudu mbatang. Wah, aku dicangkrimi kelawan guruku Begawan Durna nanging aku ora ngerti. Iya, mula nganti mbok rewangi kedarang-darang munggah marang pucuking gunung reksa muka sarta sira manjing jroning alas Tebrasara iki mau. Yen to pancen kuwi mujudake cangkriman batangane kepiye? Kuwi batangane mengkene nggih Bratasena. Mula sira kadhawuhan ngupaya kayu gung susuing angin. Bratasena. Kayu tegese kayun, kayun kuwi karep. Gung tegese gedhe. Susuing angin yaiku napas utawa bajra herawana. Wutuhe tembung menungsa duweni karep sing gedhe, duweni panjangka kang luhur. Aja kesusu, aja daya-daya, kudu sinartan aringing napas, meneping rasa sarta mantenging pancandriya. Ora kena kinaya apa sabab gegayuhanmu iku mau gegayuhan kang luhur. Mengkono Bratasena. Wah, cetane mono aku iki dicangkrimi karo guruku ning aku ora mudeng, aku ora ngerti. Iya. Iya. Sak banjure Bratasena areh ning jeneng Ulun wis mangerteni. Sarta Kakang Pekulun Mang Bathara Bayu wis nyumurupi yen to gegayuhan nira iku gegayuhan kang luhur. Mula mantenging pangesti telenging ciptamu ngestiya sawiji marang Gusti kang akarya jagat lan percaya yen to Begawan Durna iku mau bakal dadi pituduh lakunira nggonira bakal ngupaya ngelmu. Iya. Bratasena Bayu bapakku kepiye? Sarta jeneng sira Jawalang tumulih bajutna lakumu. Anggonira bakal ngupaya banyu suci Prawitasari kaya perintahe gurumu. Manuta kelawan krenteking atimu. Iya. Bapa Bayu yen to pancen mengkono. Lan minangka pratandhane yen to jeneng kita wis bisa ketemu kelawan jeneng Ulun. Jeneng sira bakal Ulun paringi tetenger wujuding sesupe utawa ali-ali ingkang sinebut mustika mani ing candrama. Bakal tak paringake kelawan jeneng sira nggih Bratasena. Manjing loro pan Bratasena iki. Sisip sembire luput katurangane kurang-kurang bejane.
Pandhawa kelangan adeg-adeg ya kuwi si Bratasena. Mung saka pangucape Begawan Durna sing dikendhaleni dening Kurawa. Bratasena mandheg. Mandheg Yayi. Sinawung kendang suling Anoman mangidung Kitung waran sarapa swararon Runtut rarat sing kidung angembat-embat tembungnya binarung pangali ing suling putane sukoting caklak panjak kadangipun Kakang Yayi Bratasena mandheg dhisik Yayi. Aku mu sengkut kaya wong diwelingke. Bratasena arep nyandi di. Wah, Kakang Anoman. Jare kowe ngakumu pendhita awas wis suwe nggonmu madheg dadi brahmana. Kini isih kaya bocah cilik ketok yen kaya wong bodho isih tekon karo karepe Bratasena. Kapandhitanmu Yandi? Lah rak tenan tau guneman karo wong siji ki terang ati-ati malah keblego ngalaku. Ya najan pun Kakang ki wis ngerti sadurunge minarah, nanging aku ora dikeparengake mbatang kekarepaning menungsa sawiji-wiji. Pun Kakang wedi kesiku, kowe tak wenehi. Tak wenehi kaudhangan lan kowe tak wenehi kapercayan. Ayo patangen arep nyandi laku iki. Weh, malah jajal karo wong gerang. Ya, yen pancen kowe njaluk tak batang, dina iki nering atimu. Kowe bakal lumaku marang telenging samudra Minangkabu. Kowe bakal ngupaya banyu suci Perwitasari. Ngestokke dawing gurumu Begawan Durna sabab kowe bakal duwe gegayuhan. Ya kuwi ngelmu karo kasampunan ya sangkan paraning dumadi. Bener ngono apa ora? Ya pancen bener yen wis ngerti kuwi arep apa. Bratasena apa kowe ora eling? Durna kuwi sapa? Durna kuwi gurune wong Ngastina. Gelem ora gelem dheweke mesti mikolehake karo Kurawa. Kowe kuwi dilaropake karo Durna. Eling di. Kowe kuwi dilaropake karo gurumu Begawan Durna disuprih patimu. Anoman, piye? Kowe iki pendhita apa dudu? Lho, pun Kakang iki pendhita. Kowe wis tau nglaropake karo muridmu apa durung? Lho nek aku urung tau, pun Kakang durung tau. Nanging yen to Durna nyuprih karo pati uripmu. Mikolehake ratu Gustine. Lan maneh Bratasena elinga. Apa kira-kira Ngamarta kuwi wis ora ana wong pinter? Kok kowe ninggake karo eyangmu? Kowe kuwi putune Begawan Abiyasa. Pandhita kondang, kowe njaluk kapruh apa wae panjenengane kagungan. Kowe lali. Kang Raka Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kae ya wong titis, wong pinter kae titising Wisnu. Kowe lali meneh, Semar kae ya wong wasis, Semar kae ya wong pinter. Kowe kuwi rina wengi dirubung wong pinter-pinter wong dodeng. Lah kok kowe meguru karo Durna? Kowe golek apa? Kowe golek apa? Durna kae guru, nek dudu guru ngelmu kae gurune wong perang. Yen kowe kepengin gayuh to sing balung uleting kulit, prigeling jemparing, prigel tangkep tangki sing curiga, Durna pancen duwe. Ning nek ngelmu kaya sing mbok jaluk iki, tangeh lamun Durna ora duwe. Percaya karo pun Kakang. Anoman, piye?
Padha-padha pendhita kena apa kowe jek ngelek-elek karo pendhita liyane. Ora resik atimu kuwi. Diteni bae anggere ning pendhita gelem ngelek-elek pendhita liyane. Cetha yen kowe meri ketrimaning liyan. Sembarang nek kalah akeh murite. Semlang kalah pasarane ngono apa piye? Ah, ya ora ngono kok ya. Aku iki rak mung nyuprihake karo si Adi. Keselamatanmu eling-eling kowe iki sedulurku tunggal guru. Perkara tunggal guru ki bener ning kowe ora wajib ki ngelekake kawan gegayu aku. Sing ngerti iki mung Bratasena dhewe. Kowe mung dadi paseksen, gelem neksen ana ora gelem minggato. Kuwi lah atos gunengmu obabamu. Yen aku guneman karo kowe mesti ora menang. Yen pancen tak lurus ora kena tak kasar. Karepmu piye? Bali, mbacut, bali, mbacut, bali, kudu bali. Ayo nyanyi Bali. Tatkala narpa Kresna tan tulusnya nyakra ring Resiwaraja Nawisuta kang munggah kekaling rata teher tumiyang ingkang sarotama. Anoman kula wonten dawuh sinuwun. Mas, tak waspadake kok mempeng ngantek kemringet. Bubar Pancakara. Inggih. Pengeduripun sinuwun, mungsuhmu sapa? Kaliyan Bratasena. Lho. Kowe perang karo Bratasena? Iya. Perkarane apa? Kula mambengi kaliyan Bratasena. Sababe kowe mambengi? Jalaran Bratasena menika kayungyun kaliyan kawruh ingkang dipun wastani. Inggih menika ngelmu sangkan paraning dumadi meguru kaliyan Begawan Durna. Bratasena dipun loropaken. Kok kowe ngerti nek Bratasena diloropake Durna? Buktinipun dinten menika Bratasena kadhawuhan cememplung telenging samudra Minangkabu. Dipun suprih pejahipun kaliyan Begawan Durna. Menika sinuwun. Mboten wurunga menawi Bratasena cememplung telenging samudra Minangkabu meski pejah. Kok kowe wis ngerti wis mesthekake nek Bratasena nyemplung
Samudra Minangkabau mati. Sing ngandani kowe sapa? Lho. Sing ngandani kowe nek Bratasena mati nyemplung segara ki sapa? Lho. Nalaripun. Lho, nyawa kok mbok nalar iki kepiye? Kowe iki kok bodho men iki piye to Anoman? Nggonmu mendhita ki nyandi parane. Ora coba. Kowe wis tau ngadhep pendhita sapa wae mbok guroni. Ning lelakon kaya ngene kok malah kowe iki bingung dhewe iki piye to? Lah kok kowe njagake yen to Bratasena cumemplung teng ing samudra mati. Apa mesti nek segara kuwi nggon pepati? Eneng lho Anoman. Wong sing ngambah tengah segara, sabane turut segara kuwi malah dadi mulyane iki ana. Nek ya ana, wong eneng jero omah turu kepenak mati ya eneng. Dadi pati uripe menungsa ku ora merga nyemplung eneng segara utawa ana ngomah. Pati uripe menungsa ku sing asta Gusti sing gawe urip. Mila menika. Lho iki salah kok mila menika piye to? Kowe iki sing luput. Lah inggih, kula ngrumaos lepat. Sayahene awakku tanpa bener blas. Karo Bratasena aku ya ora menang apa meneh ketemu karo Pokrul, Mbah. Angel. Mula ta mula Anoman kowe iki gegulanga. Tegese yen ta eneng wong duweni gegayuhan, kuwi kowe ora wenang mambengi. Mekaten sinuwun. Iya. Wis karben Bratasena karben ngupaya kasantosaning jiwa. Bratasena kuwi ora sadengah menungso ngerti sing dikarepake. Nadyan to panjenengan ingsun iki ketemu tuwa ning Prabu Kethel ki ora gaduk. Yen to kepengin nanggapi kalau gegayuhane Bratasena ora nyambut-nyambut tak kandhani. Mula Anoman, aku karo kowe adile mutrima dadi paseksen. Yen Bratasena iki mengko cumemplung ning telenging samudra kok ora bali, tegese Bratasena mati. Ora susah kowe sing cawe-cawe. Engko Durna sing murba Prabu Kresna. Andheteng kayung gegono sira Rama. Daya pati. Ana yaksa goncang krama namane we katak sini jejagi jroning ware badhok wan tanpa tuwuh Anoman wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun saiki ayo bareng-bareng Bratasena ditutake dijampangi saka kaduan nanging kowe ora kena ngregoni mekaten sinuwun iya sinuwun badhe kula seraken dawuh patuko Kanjeng Sinuwun wis ayo Anoman ngeras pantes milang-miling nyawang lakon iki mengko kepiye dadine
apa kang tumingal acampo samyang dalilir tapit wileting kota danyuwang komanguntan niti benjang sang ngaji micil ati nyong ngedali wuwut dari sasana lho wae titenana wae anggere Bratasena iki mengko tenan nyemplung ening telenging samudra Minangkalbu mati wah nggih le mati nggih mati kula nggih percaya ning napa mboten gelandang carangking pucuk man tembungmu nek tak rungok-rungokke kok ora penak men sing mbok karepe gelandang carangka pucuk ki piye lha nggih nek Bratasena mati mesti Pandhawa liyane ya ora trima lho upamane ra trima ki sapa sing arep dijagake sapa rak mung kari Puntadewa Permadi kembar sepira banggane mung kari wong papat punjere kekuwataning Pandhawa ora ana Bratasena wah niku rak penemu sampeyan Pandhawa niku kancane akeh nggih sedulure akeh mboten kok sedulur sing tunggal bapa biyung memitrane kathah para raja Narpati akeh para brahmana akeh ampun manganggep Bratasena niku mati ringkih dereng mesti lho ketoke aku ki nggawa kowe malah kaya nggawa penjahat iki piye ta jenenge rombongane tik ora akur walah aku lho ngetutke sampeyan kok malah sedih kok man cobi jenenge nek ngarah patine wong wis ora tau kelakon kudune niku pun nrimo man nrimo mati yo Bratasena sak sedulur jaman bali si golo-golo nika ora pripun diobong ora mati malah entuk pitulungan pripun kok ngoten niku dadi nyawa niku mboten perkara enten jerone geni mboten perkara nyemplung segara pati uripe manungsa sing ngasta Gusti sing gawe urip alah prek cangkemmu ya purmu kok ngono nek mejang karo wong gerang nek pancen gelem ya melu aku ora gelem bali ya oh populer rak ngono kuwi to nggih pun monggo mawon kula nderek sing wigati dibombong terus Bratasena disengkake gedang cemplung ning telenging samudra perlune bendang mati nek mati ora caturane dapurmu Jayadratha wonten dawuh dina iki kabeh kadang-kadangmu kantinen ayo ana di papan dununge Bratasena supaya dibombong atine digedhekke atine nggih ngestaken dawuh paduka paman
Madya Ratri wos kawuri ilir-ilir tandure
dedep tidem ingkang gara-gara binarung wijining repat para panakawan ingkang samyanggung geguyon ing madyaning marga.
ngoyak dara mabur muluk wanci magrib aja menyang sendang sendang akeh wane sawa mumpung sik urip nanggap wayang besok nek mati munggah suwarga yen ngono tenan rak bejo senimane tuku tebu nyang pasar ndampit rumangsaku mlebu jebul dikempit
langit biru mendung mentiung waya jam 4 udane teko Juli truk. Amit sewu dolor niki kula ngidya mesti kata lepat nadi sepura ayo nang alam donya pira lawase dibaratno mong mampir ngombe awake ngombe-ngombe mulai sing rokok karo tangkiane gotong royong nyebut gawe tak ketuki ya tak kenongi gamelane laras selendro laras selendro ya tak petuki loca tak omongi sapa ngerti bisa dadi jodoh Dadeke retek Mas. eman ayo bekti marang pangeran rame-rame saben tore krija wacana kancane dhewe menyang Jombang kampunge sing ana lemah geneng lota akeh wedine paman nek ra sambang kirimo ingon yen ra seneng apa mestine etam kali kulon yo kali nek tengah-tengah rano umote ayo turi putih ditandur nang kabon agung ala papa Iya. mbok kira kembang apa kembang-kembange turi ayu ndendonga kagem Pak Ari rina wengi mesti dirahmati saya